Modar malah. Gong. Eh, oh. Ngantel ndasmu iki. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Pusing. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kei Coca-Cola ombe. Lha iki. Wah, ora. Wis payah kowe. Kokean ya, Truk. Wis kokean leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asu mau lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang son. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndase asikan. Kowe sapa-sapa kok? Asu lah. Tenan. Tenan. Ha iya kesel ya. Ah dadak tau mbeni barang arep perang karo Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Tru. Heeh. Ora kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus iso. Ha iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis mundur rasa maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong ora apik kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari nak banget, Tru. Ngono wae dari nak banget. Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Wah ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sindenan. Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencong warudaya pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Punami di ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara. Nanging boten kadosa sagedagan menika. Tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing awiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa, sangganing para dewi. Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa? Ah, dalah, nuwun mapunten lho, Di. Sampun pinten kula menika mboten badhe purun unjuk atur paduka Adi Pramesti Bathara Guru, namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobak musik ing dhateng jagat. Sampun maneka titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka. Nanging sabab menapa dene paduka ndadak ndangu dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman. Tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang. Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya. Lho tulut nyoho. Inggih, Di. Menawi tela mekaten kula badhe munjuk atur paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kula sumanggaaken. Ingin dadosaken gara-garan ing kayangan menika mboten sanes kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa. Ingkang samiya mapan wonten ing lengkahing Gunung Himawat. Papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya. Satengahing wana Pringgalaya. Inggih, Di. Menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa? Dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya, Kakang. Ah, menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ah, ingkang mekaten, Di. Lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbuh kalian kanugrahan ingkang badhe katampi. Tuwin kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Narada, wondene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita, tuhu satru ingkang lantip panggraitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Narada, kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa. Kakang. Ah, dalah. Ah, ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menapa ing sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika meratandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa. Kakang Narada kasinggihan sabab jumbuh kan pangendika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan. Ewa semanten Pandhawa sampun alampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya. Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sumangga anggenipun murba masih dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti. Ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Ong ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Ong Kakang Narada, kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa. Kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa. Sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa. Kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Kedidik ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa. Mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu. Nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa. Nggih. Mila kula badhe anyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe anyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa. Sarana sakmangke kula badhe salen wujud dadi satu berbiran, Kakang. Sato berberan kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Narada kula suwun wujud inggih menika peksi dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Narada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Ah, dalah nggih, cocok mathuk. Nah ngaten tumuli salen wujud iki, monggo Kakang kula dherekaken. Monggo Dik kula dherekaken. Sampun wujud kados mekaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya, kula aturi Kakang Narada tawang-tawang tangis nyuwun pambiyantripun Prabu Puntadewa. Ah nggih, nggih ngestakaken dawuh. Indra kula wonten timbalan pukulun. Reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal kayiwangan netepi kelawan darmaning kadewatan ulun. Nggih, ngestakaken dawuh. Monggo Kakang. Monggo Dik, kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang. Kula ingkang dherekaken Kakang Narada. Wah. Barep kakangku. Aja mbok kira aku wani ganggu nggonmu nglakoni tapa brata. Nanggung kadereng nggonku kepengin ngerti. Wiwit budal saka negara Ngamarta, barep kakangku ora taren apa-apa, ora paring pangandika apa-apa marang adimu. Malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene. Barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa. Sediamu apa lan karepmu piye? Yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake. Mesthine aku ora bakal selak, bakal nyengkuyung karo adeking barep kakangku nggone nglakoni tapa ning telenging alas. Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng ing rahipun Arjuna. Samangke menawi sampun pana, menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu, kepareng kula cumadong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugaro sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran. Mundhak tetel kapercane kawula marang barep kakangku. Ayo. Yen pancen barep kakangku kersa paring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa paring dawuh, wah njaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku. Sarating mandam sumala amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang dyamanang gong sumungkem guling ing Dara. Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu, wonten dawuh. Pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi, dene pun kakang ora paring dawuh kelawan Siadi. Ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata, ya nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata. Nanging gandheng pun kakang wis nampa sasmita, tegese pun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa. Nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya, mangsah semedi nglakoni tapa brata. Mungguh apa ta keparenging Jawata pun kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparenging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas. Goncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripa sami balacana kasaru saking katebian kapireng penangising peksi dara ingkang ngarujit penggaling Sang Puntadewa. Nalika semanten tupi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi dara wau. Werkudara teka aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun kakang. Gusti Wimaha gedhe, Gusti Wimaha agung lan maha priksa. Barep kakangku mara gage ingkang lumrahe manuk dara saben cecaketan kalian menungsa mesti mabur adoh. Nanging teka iki nyedhak kalau lenggahe barep kakangku. Mula takonono apa wigatine? Manuk dara, yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah, sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning sun? Waduh, sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog tiga wonten susuh kula. Ingkang nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing dara ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Krana Anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kenen satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun, kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sang Nata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe babar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk Dara kene nyaketa kelawan aku, mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Hanggroho sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha guntur ketup ing manuk Dara wonten dawuh sinuwun. Apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira? Inggih, menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Garuda, sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe, nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda, malah kowe bakal mangsa marang manuk dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang. Manuk dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk dara lagi ngengremi ndhog cacah telu ing susuhe? Kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Bab perkawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Maha Nasa bilih dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged. Yen ta ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah, nyuwun pangapunten Gusti. Nadyan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadhaning titah. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener, sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk dara nanging ngenthengaken dhateng kula. Semanten ugi ngawrataken dhateng kula nanging ngenthengaken dhateng manuk dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring pangesangan dhateng manuk dara, mila kula nyuwun dagingipun dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Wah, barep kakangku. Kowe arep ngopo? Koko Prabu paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruwe pun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujudi. Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginge manuk dara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos anggenipun badhe maringaken daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten ledha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning pati bakal ndak wujudi. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Koko Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh. Mara gage wis padakno ora bakal aku wegah nglakoni perkara iki. Mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan manuk dara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane manuk dara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kura-kura. Yen amutusa Sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengki Sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk dara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk dara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating manuk dara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kaget Sang Werkudara wau. Oh. Kakangku Koko Prabu. Dres kang ponang ludira tumetes wonten ing siti madaning Bantala. Parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang rinarya tetimbang. Barandring mangke tasih ketingal awrat manuk dara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan. Katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh. Asta kekalih abrang branang kebak getih. Krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju. Parandene kalaning jagat gayaning para dewa. Kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daginging Sang Puntadewa. Parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa. Sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu. Den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul. Katon katingal wus ora jejeg jumenenging Sang Puntadewa. Parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh. Pupu kiwa tengen wis bimeset dening Sang Puntadewa. Namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih. Parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati merga kowe ngeboti nyawane manuk dara. Oh Prabu, kula nyuwun wangsul curiga. Oh Prabu, mugi kula paturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok kepuntoning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandene mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga. Den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh. Werkudara, guru akehku, aja kuwatir kang dadi atinira. Arjuna kula wonten maring adhawuh, ngerti ya? Lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun, wondene ingkang dadi manuk dara mau kakang pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah, nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa boronga. Bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulup wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandhanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip. Mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta. Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Ubathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana kok menungsa apik-apike bebudene ngungkuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggir, apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan. Sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang winaran Wahyu Pura Kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem, ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wahyu Pura Kencana mara gage tampanana nggir Darma Kusuma. Menika wadidine sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Truk. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Badararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk. Tak tampa pangestu tampanana. Panakawan Bagong Badararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang yen Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku ki piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sak penake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok ming anane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang nang nggone sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep njejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi, wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep njejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep njaluk-njaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan merga sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendeta plotroke kathoke tenan iki. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku, ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh iya. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa Pangestunipun Panembahan wilujeng bekti kula kunjuk. Tak apa, pangestu tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Bathara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita. Wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestu tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau cegetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Truk, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan, sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata, nggih. Ana wigati apa mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepundhen kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokawan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jandra ingkang lengganing dinten sakmangke menika pepundhen kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning galih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa eyang sakeluarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh, Petro kowe sowana ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama, Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Panembahan Durna, Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa boronga petuk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten nggadahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondhang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis wasiteng esi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula, menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap, kula semanggaken, kula caosipun Purba Wasesa. Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep, ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarin kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, mula kula nyuwun dawuh menawi Panembahan Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Panembahan Durna utawa Eyang Panembahan Durna kula aturi paring dawuh, Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi? Nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta, kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhang plegundhung swalu gembol sumarante sumarante hawala hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur, Tru. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal, kowe iki mung panakawan kok nglungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina, dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mengkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Mongko Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen, mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndog bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat saking mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Truk. Heeh. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Truk. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana, apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Ngoten, semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya, nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku, ah niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmeniki manungsa niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi modin ya, Truk. Heeh. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, oh tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing ngriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernahe. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Bareng kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek endi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo ora iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong neter kadigdayan. Lho wani lanang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apamu metu jaba metu jaba Petruk kowe metu njaba dhisik sampurna ning pasewakan aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono wo ana pendhita tak ileng-ileng kane. Menika sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malah menika tumrap kula kamasang yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Mongko Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Ngger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun anake dipateni sik mengke nek anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandarawati Natandarawati kantun mejahi para Pandhawa. Lho menapa mboten jenius sampeyan niku omonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya, ngunten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah golekke gawean to Kakang Durna. Sago napa mboten? Sago, sago. Nek sago diketapke? Oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalaning dawuh sinuwun. Bodhal kang padha sibung sun kundur kedaton. Kula nuwun parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Man Sengkuni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para Sata Kurawa. Manwerta manwerti manwerta manwerti. Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho. Man Sengkuni numpak mitmini. Kula Dursasana nungsung pawarti werta werti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sendase atos kula nungsung pawarta lho. Paman Adyan putra pun Kartomarma cumadung dawuh. Paman putra pun Swatama cumadung dawuh. Lah lah, Bat. Bapak Daryo Cekuri Raden ke putra pun Durmagati cumadung dawuh, Bat. Kepripun kabali? Wonten pawastos napa kula cumadung dawuh, Man? Kula pun cicitraksi nyanyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare wonten papa-papa? Bapak pari damel menapa man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun paman Harya Sengkuni. Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa. Lho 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 iki ngene ya Le, rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba amung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung nggone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli. Sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu udakara wis sak telung candra. Rekake takon kalawan Panembahan Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana. Kabeh Kurawa diketapake budhal lumarap golek menyang endi dununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana. Oh. Walah, nggih Man. Mboten ken kandrung sulusun awi nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon namung sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki. Lho nggih ngestakaken dawuh. Petruk Ndara Surtayu. Ya. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa. Sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni priksa teng pundi lenggahing punden kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petruk nun Blakasuta wae Begawan Durna bapa Panembahan Durna ora priksa menyang endi lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo bapa Panembahan Durna, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Lanjenenganipun sinuwun utawa Panembahan Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon, nek pancen ora ngerti ya Panembahan Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sikil tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhe ku tak pateni Petruk. Kowe lah ora ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula ora usah dadak kowe bangga, ora usah dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sikil leboke pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awakmu. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah dadamu sirna margalayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir, Kong. Ya. Jebol dadamu Petruk. Mang mriki. Wah, gowo bendo. Maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, Nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewehi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku wani. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabing Laris. Klakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lha arep wiwit sok kapan? Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo Kartomarma. Ayo. Ora kontal. Sirah padake bal. Rene. Gong. Hei, oh. Ngantel ndasmu iki. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kei Coca-Cola ombe. Lha iki. Wah, wis payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asu mau lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang son. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndase asikan. Kowe sapa-sapa kok? Asem lah. Tenan. Kesel tenan. Ha iya kesel ya. Ah dadak ombeni barang arep perang karo Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Tru. Heeh. Ora kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus ora. Ha iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis mundur rasa maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong ora apik kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dadi nak banget. Ngrungokke dadi nak banget. Ya wis ngrungokke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Wah ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sinden. Dah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwun menapa-menapa kawon ya kalah ora sedak kowe omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sanjaya kaya wong pinter pencak ngene. Wah, pokoke rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit-jengklit barang sak penake dhewe. Eh, lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena. Iya. Ayo, gage. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Entuk musuh kowe. Ayo. Ayo alasan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo gage. Ayo alasan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe males karo aku, males karo aku. Tuprok, tuprok, tuprok. Rasa melu-melu. Aku gungae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok, tuprok, tuprok. Kowe diantung kok malah hahi he hahi he. Kowe maleso kowe. Maleso, maleso. Tuprok, tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ingahi he. Tuprok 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 das matos. Kowe iki diantem kok malah ingahi he. Wis lho, kowe ngecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok tuprok tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Aduh, anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko. Paman wong tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning nglakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbuh. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglidike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong? Ya nah. Ning meng bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning nglakoni. Lara atiku. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andhong. Ha ya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa, mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti Satama niku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti Satama niku ora weruh karo kahanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endahne patih Sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petro kantong bolong. Kowe aja ngina karo aku, aja ngecek karo Satama. Ayo, Begawan Durna tandingono legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petro kantong bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jamak-jamak penyakit ora. Ayo Petro, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Tuprok. Tuprok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane njengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Syamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti? Panakawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen perot. Ngece karo aku Sengkuni perot. Kok sik to? Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perot cangkeme. Betet. Perot. Betet. Perot. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kok muni betet-betet dengkule atos ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk betet. Ya bener sampeyan perot. Betet, Perot, betet, perot. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampeyan, nek merono ngece kula. Meneng mawon sampeyan. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendyangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo, mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketonto ora. Ora gelem mundur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketonto terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean miki mboten ndadosaken perot ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora mbeto Kyai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Nek ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentas sampean niku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampean madiri kok mengke ndak ketularan leh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajrat. Petro ketiban Kyai Cunda Manik ora jeblok weteng aja tundang. Petro. Nggih. Oh diar aku. Rono temu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong polo. Gawe geger negara Ngastina, kowe menungsa apa kewan? Glandang ning kono. Diu. Klungkung. Iku ngopo to Mas Rono ora mari-mari. Adus kono. Tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Oh, gong, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Heeh. Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda Manik, kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong, kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Heeh. Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ampene mujur. Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saking Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Nggih. Wis seru ya omongane, Truk. Cetha nesu iki. Heeh. Dupak ndasmu kowe. Anggere ana sedih ana ana. Tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentas ki ya, Truk. Ya, ya. Ngopo sanga sedina? Diutus Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Astina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kesah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang saka negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kalih Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki apa? Begawan Durna sajake ajeng mentala kalih kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kalih kula, dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacalan sekertaning bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong, ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngapa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora ngerti karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggiro Petruk. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah, rame iki. Loh. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti arep ditamake wong. Iya, mesti arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungsa. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka, kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gunung didu piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep nggo mateni Petruk to? Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha manik ajenge mateni Petruk to? Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Panakawan. Baladewa niku gedhene sampeyan iki tau tate dipong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo lalabuhane Petruk. Baladewa iso mukti awibawa Nyakrawati mbau dendha niku mergo lalabuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe lelabuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinuwun Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundhamane? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu cepet cepet. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan adoh-adoh saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to? Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula, kula ken matur pripun? Omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar, nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Heh? Oh iya, ta Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Heeh. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki matur sembah nuwun. Ya le mulih ya. Ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Siwo Semar. Kula Ndara. Katon Petruk lawan Bagong Uswan. Sumenea sawetara wa aku tak ndangu lawan suwaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal paring pangandikan. Kelawan ingkang abdipun Petruk kaliyan Bagong. Iya, Siwa Semar. Punakawan Petruk, kula wonten dawuh Den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Premban, ya Hyang Premban Durna. Menggah menyang ngendi lenggahing para Pandhawa nggone ninggal praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalapantanipun ing abdi tadah wadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa ing dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung saben dina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo Panakawan? Mboten sanes kejawi namung bapak. Bapak menika tiyang Sang Hyang Bathara Ismaya. Bapak menika dewa Ngejawantah ngendelipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pana wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang dilenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura, omong aku, bapakmu tak ajare. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miyat langening kalangguan aklar andan moncar ong tinon lir kekonang surem sorote tahan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasare mangsa katiga. Nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwa Nayantaka kuwi lebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwa Nayantaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar. Kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwa Nayantaka nggih, ya yen pancen kaya mengkono ayo. Anakmu aja ning keri tutun tak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Damel bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndorowati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Praja Ndorowati mboten menawi mboten pinanggih kaliyan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewa Nggayuh kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan Wahyu Pura Kencana jagat Dewa Bathara. Pun kakang melu seneng. Pun kakang melu bungah. Yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamukten ing Wahyu Pura Kencana menika Yayi. Mboten nginten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku, anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Oh, dinten sakmangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone nggayuh kanugrahan. Lah rak tenan to. Pendak-pendak tindak mesti nggayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya tru wahyune tru ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ana ning baliho. Heeh. Aran Wahyu Pura Kencana kowe lah. Lah ya apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya Ndara, nderek mangayu bagya Gus, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana ndayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating praja Ngamarta. Kakang Semar, kula nekseni Ndara.